mlayu ana apa Salindri? Aku tulung ana bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kuwi sapa? Akune jenenge Raden Kincakarupa pepatih ana ing negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kuwi? Raden Kincakarupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincakarupa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medhun bareng tekan dodon mandeg suwi ngono. Hei, ndi bojone niken? Metuwa. Wis ning mapan ning pojok benteng negara Wirata, iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulungna bojomu kanggo Kincakarupa. Kawuryan asri kadulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wiratama Sembada Wiratama Wut latalah ya Paman Sengkuni paman ingkang sampun medal saking kasatriyan Madukara kang putra Manjarjunut pundur sasana cumadhong dawuh paman kados pundi kabaripun pasewakan lo Kang putra Tirta Tinalang kula pun karata marwarsa cumadhong dawuh surtayu cumadhong dawuh paman. Jaya Jatra kang putra Sindhu cumadhong dawuh. Satriya Pedhanyangan Bambang Satama cumadhong dawuh paman. La. Pak Lek Cengkuni kang putra Dulma Gati. Kang putra Dulma Gati nyadhong dawuh paman. Ya opo lho? Ya opo kabaring pasewakan wonten ing kasatriyan Madukara Pak Lek? Ya. Anak angger Kurawa kabeh wae dina sak mengko aja padha saur manuk. Dina sak mengko kaping pisan rungokno gatekno Kang Sarta nglakonana awit ing ripalungguhan iki wa sing rembug aku lan gurumu Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake supaya mbatalake sediane si Janaka anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pergiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak angger Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara dina iki lagi gandrung kayungyun karo kasulistyaning warna putri Madukara si Pergiwa. Mula iki mawana kasatriyan Madukara si Janaka wis sarujuk mbok menawa daupe anake si Pergiwa iki mengko kelawan si Lesmana Mandrakumara iki tegese dedhaupane Gatotkaca bocah pringgondane tan Pergiwa sida wurung sida batal paman ya pancene kaya mangkono Dursasana. Mula dina iki para Kurawa tak klumpuke awit apa? Awit dina iki ana sing dadi pepalang. Sing dadi pepalang ora ana liya kejaba mung bocah Randu Gumbala si Antasena. Antasena napa Antasena dina iki sajake ora narimakake yen to kakange Gatotkaca batal rabi kelawan si Pergiwa. Malah kepara sajake si Antasena maneni kelawan para Kurawa. Mula dina sak mengko padha budhal. Antasena dadi pepalang. Yen Antasena dadi pepalang ora sah ndadak kesuwen
enggal singkirna klilip pungging cangklaan. Bocah arandu gumbala Antasena kudu mati dina sak mengko. Makaten man, pancen kepara nyata Dursasana. Muga-muga sedya hayu bakal manggih rahayu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bambang Swatama. Kula wonten dawuh paman-paman Pati Harya Sangguni. Metuwa njaba ya lecah bagus. Metuwa njaba nata bendhe kaping pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir nuringi paman Datuk Sedika Hamid Madal Pasilan. Umreh kang bala lumares kuda elektro wadya Busana niro swarane rame kumuro
iho. As. Hi. Ah. Pa. Hi. Hi. No. Ah. As. Hi.
Bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumrega tumanduk kang samya alumaris hanempuh wreksa gung kusuma wicitara ing wasenggana piye Antasena Kakang Antarja Antasena kepriye sajake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Pregiwa bakal ana sing dadi pepalang kusik aja waton kandha nanging kandha sing awaton Antasena janjane ana perkara apa to Yayi ngene ya Wakapi lan Kakang Antarja dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedhaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Pregiwa dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon regin canging risang maweh gandrung sabarang kadul wuger moyak mayik iya jagat iya Dewa ya Bathara arembuk wis gumathok antaraning Jodipati kelawan Madukara lha kok ana kedadeyan kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena Wakapi aku ora gumun kok Pakde merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengguni sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina Antasena bisa kandha kaya mangkene merga kabare Paman Janaka bakal tetep duwe gawe mantu nanging mantene lanang disalini saka negara Ngastina. Yen ngene critane iki wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Ngastina Wakapi. Segara kang bala tumingal barang campo samya medali. Lerat atit wileting kota danyu mangkong mengon sang niti benjang sang aji micil Aladin yang ngebali wuwus terus to sura wilaga kaya buta sing ngregil wela dalah ndak sawang kae ana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang kae sajake barisaning Sata Kurawa wela dalah Kurawa bosen urip aja karo nden gawe enggal dipapak ditakoni apa perlune ayo Pak Dik ndak derek iki segara jancut kumregut ngembat matang ora basa mungsuh tangkep cocok kamparan bau sayekti tingalena prateng lampus serena matyaning palugon mandek
medal gayung gekono Ori sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning wareh Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri mila gugus saben ari mut latalah tublas ketrawasan durung suwe anggone para sata Kurawa padha bebudalan kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak ora pangling pendhita Kundalini Begawan Anoman swatama pancen bener penderangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak sumedya laku marang menyang endi goleki buron laronku ora ana kidang kang sarta penjangan kang liwat ana dalan kene buron laronku dudu bangsane kewan lah banjur bocah Randu Gumbala anak Werkudara jenenge Antasena goleki Antasena duwe perlu apa Antasena ndika nyembah dlaman ora babate gulune apa dosa kang sarta keluputane Antasena nganti bakal kok arep kok pateni dosane digendong lupute dindit anggepe apa Antasena maneni marang apa sing dadi keputusane Raden Arjuna anggone bakal mbatalake utawa murungake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa kudune kuwi ngiluwa karo githokmu Bambang Swatama kuwi wong jaban rangkah wong-wong Kurawa iki sing arep duwe gawe kuwi wong Pandhawa ing antarane Jodipati kelawan Madukara kowe ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen yen isih kepengin dawa umurmu sumingkira mundura saka kene minggata saka Madukara yen ora minggat apa kara tak babati barisanmu wani karo Bambang Swatama entek wedine kariwanene bagus lena kaprayetan lair lan batin ketandak Bambang Swatama kelakon dari pengewan-ewan kowe sing ngono Hoi lo ai hoi ai bita etan-etanan Anoman murang toto hoi Ewan kowe. Het Hoi. Iya. Jamu anoman kowe lo et wey ya oh
diamu kowe? Hey, ah! Hey, oh, i! Oh. Hey, ha! Hey, oh! Wah! Et, oh! Hey, hey! Hey, ah, ya! Hey, oh! Hey, hey, ah! Ya! Tôi! Hey, oh! Hat, lu, es, ah, wah! Mudar ku Anoman. Es! Hey, waya! Oi, wah! Hey, waya! Wah! O A Weyo Eka Eyo Wah to Mas Hi Hoi Rananggana sontan endong den palangi depan gigre aku satriya digdaya barang mati tak Setiaku jroning ati yen mati beliwat awet son labuh bangsa hanjrah arum asma reksi alam dadi saksi son prawira Hi Ah
teruske. Hei. Sepak. Wah. Lo. Wah. Hes. Bas. Het. Lo. Hey. Ot. A. A. Ay. Hey. As. Wah. Ah. Bat. Oh. Itan Antasena. At. Us. Ho. He. Wes. Wet. Wah. Wah. Look. Wet. Us. Hey. Ya. Hey. Ah. Hey. Tak. Oh. Wes, itian iki. Ha. Wah. Wah. Wes. Wes. Oh. Woi. Ayo pendiliane. Aduh, cilaka bencet. Pandya Bala Pandhawa yuk gumulung mangung sering sapa Kurawa Kambah Kungkesara katite Paman Sengkuni paman lonjong mimis lampahipun melar mingkus ambekanipun wonten perkawis punapa paman Sengkuni edah ngaturi ketiwasan nggih sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gatotkaca lan Pregiwa dipun wurungaken ketitik sakmenika para Kurawa dipun ajar dipun pala gantang aji ngajar kewan Kurawa nyuwun pangayoman nggih Antasena murang tata Paman Sengkuni paman kula aturi sumene sawetawis Antasena lak tibani pusakaku ora kendang derajat apa kowe Antasena
Obong ayo endi Kurawa Adepana iki Antasena Waduh, Nger Antasena. Antasena. Hanoman malumpat sampun prabeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal ing Wokapi Yayi Antasena kendhang kaprajondhang kenging daya kasiyatipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun wa Anoman ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Ngger upami kang Paman Janaka dipun tandingi ula wasumelang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pepundhen Pandhawa. Lajeng kersanipun Siwa Senggana kadosa pundi wa becik nyimpang dalan kemawon. Wong alah niku mboten kalah kok, Ngger. Wong alah niku mboten kalah. Kalian nderek memuji murih pedhot pepeteng punika enggal sumisih, Ngger, ngestakaken dawuh Wokapi. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Sang Dwija wara ambrengeng lir swaraning Madu Branta manung sungsarining kembang wancine wis madya ratri
Dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arka arsa amadangi jagat. Dupitata sing kamandyan diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana. Narkotika ya. Obat mbebayani ya. Ingkang uga sinebut narkoba ya. Ganja heroin iku tunggale ekstasi sabu-sabu ngrusak saraf lan jati diri tan pilih tuwa muda dingolena hancur mulane kudu dilawan sing prayitna lanang wadon gedhe cilik aja nganti dadi korban Mas Gareng wow ya kesini laren ngelilir ya iki mau dandang gula narkotika utawa narkoba Mas Gareng mrene, nggo ngendoni swasana le, nggo pambuka apa pepiling, ya. Nggo minyak sepining swasana ning pathet sanga. Heeh. Coba kaya ngapa ayo, Gong, pepiling katur. Heeh, ayo Rano, ngancani Mas Petruk Mas Gareng. Heeh. Tak utak, yuk.